Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara. Dina Senin Pahing tanggal 3 Agustus taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka serat Rom 1 ayat 8 tekan 15 kanthi jejer kangen kepengin niliki. Rom 1 ayat 8 tekan 15 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994 kawaca ayat 9 lan 10. Saben aku ndedonga tansah ngelingi kowe. Panyuwunku muga saka kersane Gusti Allah piyambak aku kepareng niliki kowe. Ingkang rahayu, ingkang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, Rasul Paulus nate urip bebarengan karo pasamuan-pasamuan kang sumebar ing ngendi-endi papan panggonan. Amarga ngugemi timbalan kanggo martakake Injil marang bangsa-bangsa liya. Rasul Paulus ora nate suwe ing pasamuan kang padha. Nalika rumangsa wis bisa madeg dhewe lan pasamuan bisa mandiri, utawa wis ana sing isa dipasrahi kanggo ngemong pasamuan. Rasul Paulus lunga ninggalke pasamuan iku pindah menyang papan panggonan liyane. Sanajan wis pindah panggonan, Rasul Paulus tetep ngrumati patunggilan karo pasamuan sing nate diladeni. Rasa kangen lan kepengin terus ngerteni kahanane pasamuan ndadekne Rasul Paulus nulis surat lan ajeg anggone ndongakne pasamuan. Wis 2000 taun kepungkur. Anggone Rasul Paulus paring tulodo, saben ndedonga tansah ngelingi pasamuan kanthi panyuwunan mugi Gusti marengake bisa niliki lan bebarengan nunggil karo pasamuan. Iku supaya bisa andum berkah kang wis ditampa saka Gusti amrih santosane pasamuan. Kanggone Rasul Paulus, santosane pasamuan iku uga dadi kasantosane. Senajan ora bisa suwe-suwe nunggil marang pasamuan, rasa kangen iku diwujudake liwat surat, liwat pandonga lan panyuwunan supaya pasamuan kaluberan berkah lan santosa. Para sedherek pasamuan kang dipun tresnani dening Gusti, tulodo Rasul Paulus iku linuwih tinimbang apa kang kita tindakne nalika kangen-kangenan lan nglumpuk bareng. Umpamane reuni karo kanca-kanca sekolah utawa kanca dolan jaman isih bocah. Saiki pancen luwih gampang ketemu nganggo media sosial lan uga grup obrolan liwat handphone. Nanging angel menawa kepengin bisa mbangun patunggilan kang bakoh rumaket ing katresnan, tansah gawe kangen bisa ketemu bebarengan lan dadi dalan andum berkah. Rasa kangen lan kepengin niliki ndadekne Rasul Paulus bisa nglantarake berkah kang nyantosake pasamuan sanajan durung bisa ketemu. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Sinten ingkang panjenengan kangeni lan kepengin niliki ing wanci menika? Menawa durung bisa ketemu, apa kang bisa panjenengan tindakne supaya bisa dadi dalaning berkah kanggo sedherek sing wanci iki manggon ing papan adoh. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti,
Kawula nyuwunaken berkah kangge sedherek kinasih ing papan panggonan kang adoh. Mugi sageta ing wancinipun pepanggihan malih ing karahayon. Mugi gesangipun tansah kaayoman wonten ing pakaryan sih rahmatipun Gusti. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.